Sada Wira. Nuwun kula nuwun. Dewa denger saripun. Bapak Lurah, Bapak Kadus. Telah saprakatipun. Sesepuh, dalam ini sepuh. Ingkang wonten ing baran Gunung mriki. Moga kula aturaken ngucapaken puja dalam puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Satemah kula dalam panjenengan saged makempal manunggal kanthi karaharjan ing papan punika. Matur suwun ugi dumateng keluarga ageng adik Kenzi ingkang sampun kersa ngaturi timbalan dawuh dumateng kula sakadeng ingkang saged paring panglipur wonten ing siang punika. Apabila ing samangke kula sakadeng saking Sada Wirasakti apabila ngadai kalepatan saha kakirangan lumantar kawula nyuwun samudra pangaksami. Sugeng amriksani ontos paripurna beksan ing samangke. Nuwun kula nuwun. Sada Wira Hamur Waka. Pandita Kinarya Angsi ngungkuli kasujanan Pindha mumpangan caksarining tawang susah angin ngendi nggone sarta kali engkalku manuk mabur suwe ngungkuli langit. Ayo Jo. Prokata
jirat tresno dinali tali ing jiwa gandrung parasmu Kepala speaker. Bapak Icil.
Wis. Leren cek, leren cek. Leren. Jo. Jo. Wis. Wis setruk po. Jajak dhewe iki. Hati mbak nganggur. Sik, ki ana sing kleru kok sik. Sadar apa ora? Iya gane sadar apa ora ana sing kleru? Sadar apa ora? Penonton sadar apa ora ana sing kleru ki salah siji ki. Maju. Utang ndi ki? Iya. Kowe ora mencolot-mencolot. Woi YouTuber kok kretek. Kurang anu wis senang. Gus, Gus, Eh, Gus. ngarep. Kene wae. Ngopo? Sing eyo mau gak tak dadi nyerang panas-panas. Piye? Kok kayaknya beda dhewe melu ngerontek apa piye? Mau beda lurek ki. Prajurit kok Prajurit apa? sangar. Oh iya apa abang-abang? Yo sing gagake ngene iki ye. Ya gagah ngene iki ye. Yo ngene iki ye. Abange menyala. Berani. Lurek pernah padha rontek ora cetha. Ganti Kok ganti ya kosek aku nyaman nek ngene iki kok. Cita-cita yang terpendam. cita-cita apa? Aku ora pengen dadi prajurit. Prajurit ngendi? Prajurit ngendi prajurit? Oh jajal. Nek cita-citamu dadi prajurit Ayo. ora jajal. Nek ngerontek nyoreng kepiye? Kosek. Luwes mau hudu. Kosek. Takon juragane sik. Aku kon joget amplopé amboki murah. Ya juragane sik endi to? Ae juragane nggonmu kuwi. Yo kae jajal takeni nyedak. Ya, aku joget Ini. amplopé amboki murah. Kleru. Ayo. Klambine lho, klambine Kleru padha ora? karo prajurit. Ayo intine nek kon joget amplopé amboki murah. Ayo jajal sik, ane elek. Malah ono jane pen-penan ora to? Hah? Iki ning kene. Oh, Oh. Ini. kapok seneni. Gong. Ya, Gong. Ya kok ngopo ning kene? Sing ngidake aku kowe ngopo? Prajurit. Endi wonge? Kowe kon ngopo? Jagong. Kowe kon ngopo? Jagong. Wani rau. Kowe ki sapa? Kowe ki sapa? Kowe kon ngopo ning kene? Aku lakan kekaring bayaran. Tugasmu ki apa? Tugas Bakumu ki apa? tugas kula niku ngopeni anak bojo. Anak bojone sapa? Bojone tangga. Lah pancen wong ora ndek bojo ngene iki. Wis, bali. Kowe ki kon ngaritke gagak rimang lah tekan kene nyal-nyalan. Ngapunten Kanjeng. Jane iki melu briefing ora? Mboten. Iki ke klambine soreng kok dinggo ke kepiye Salin? Salahe ngejob ra ngomong iki kok klambi kok ngopo. Ora nyimak Kae, grup. seneni kae. Ketuane dalane ra kene. Dalane kene. Iki apa to iki? Ora sopan. Karo Kanjeng ini kok niku. Jaluk ngapura. Menang. Ngapunten. Lho saking ngurmati jenengan. Ngurmati, kok ngurmati. Takziah, takziah. Menghormati Kanjeng. Wis saiki lek dibajutke critane saiki Salin sik. Sing kados niki. Ya kowe kuwi kok. Oh nggih, tak ting online shop riyin. Oh ya wis kono sasake. Nggih. Redo mau
mie sapa? Mie sing duwe. Aku lanjut. Kepiye kok rebutan? Pripun Kanjeng? Jane iki ngerti pura nek kene gawe gladen peperangan kemah tulang-tulung. Nggih ngertos. Ana apa kok tulang-tulung? Enten macan. Napa? Macan. Macan? Nggih. Macan ki apa? Macan ki harimau, Mas. Kanjeng, sorry. Masmu po mas nggih. Ora sopan. Ya ampun Kanjeng. Oh, gecek. Wes piye. Doyak macan kula. Wah kae macane. Iya macane Kanjeng tula. Awalnya diberakot. Kanjeng. Awalnya diberakot macan. Enten macan. Pun mriki tali. Enten macan. Wes hop. Awas. Awas enten macan. Kanjeng Kula lapor. lek dayak oyak wae enten macan nika macane. Lapor sampun salin. Iya bener mau ketakon salin ben ra padha karo prajurit. Oh, Iki kan Ani. sapa nggon tuan rumah mau to? Apa sih, Ge? Mboten. iya. Ya padha kancaku mau. Kok dunggah-unggah ke. Buntute macan ketok. Aku erien. Mosok butute macan ning ngarep Kanjeng. Lah kuwi ke macan dasireng Eh. buntute ning ngarep. Oh, jebule sampean tak kira macan mau ndara tulung-tulung. Nah, niki sesuai perintah dan amanat Undang-Undang Republik Indonesia salin kula. Iya bener Neng. Undang piye? Wah onone wong kaya ngene iki ya. Wes kono wae kok malah rene-rene ngopo to. Iki kepiye ta iki? Oh, dayak terus ora apa-apa. Merinding ngono iki. Wes kono kan. Iya ta iki. Wes kono lho. Wah. Piye? Mbok kok ngarep ini Oh salaman. iya. Salaman. Mbok kok ini salaman. Oke. Saya terima nikah dan kawinnya. Lanang? Lanang. Iki lanang lho iki lho. Anggar, Mas. Perang mau lanang barang. Iki kon ngopo? Mau ki aku ki rene tulung-tulung. Aku Tak laporan. kira sampean ki macan, katoke ke macan. Laporan mau loreng kon ngono. salin kok. Salin opo? Mau dikon salin opo karo Ayo sing bendoromu? penting ora padha prajurit, aku wis ora padha. Ya minimal ki padha karo batire abang ngene iki. Iki aja Jarian. Piye baleni? Abang apane? Ora munggah-munggah. Kuwi akike ketok. Ih, Ketara pelurune lho. oh belalaine ketok. Si aku lho sapa? Palinge. Aku. Ayo matur. Iya. Warai le maturan rene. Lenggah. Iki siji ki ngopo rene benderamu ki ning kene malah madeburi. Ora sopan. Ora emok kok ngono to? Kau di pangpanolan rambutnya kodok. Kaya kae madep penonton ki lho. Pose to sutring bareng enggak? Wis ayo. Poso-poso terus ora ono sawerane ora usah to. Gus. Oh YouTuber ki opo? Ora tau nyawer. Ono nek kretek lah. Kretek. Oh YouTuber melu krisis moneter. Wes ayo dibacotke ceritane. Nggih. Langit kelap-kelap bumi ku jaga. Ben iki sing omong. Oh sik tak omong sik sedhe lho. Kocap kacarito. Sambel kecap lelet nomoto. Kok sik arek omong? Kecap lelet no silit. Apa kuwi mau Gandeng sampun cekap kula badhe pamit. Oh. Kowe arek bali tenan. Bayar ora bayaran lho Rambut. Ah, Kuwi takoni kuwi. Ngomong sik iki. Kuwi takoni kuwi. takoni iso apa Wis ora? kene iki ngomong kuwi. Tak takon. Iki gak tak takon. Oh, takoni. Ora iso jar isin-isin iki aku. Monggo. Ora apa-apa. Nah, ajaran senang. Oh, prei to Bandung kok. Urung bayaran kok ngomban. Iki aku sudah laporan apa ora? Ngomong wae. Nah. Ngeten Kanjeng.
Kula wau teng Bandungan. Meneng sik. Saya kowe sing ngomong ora? Ning Bandungan. Cepet, kowe sing ngomong. Malam minggu, kok malam minggu. Iki nangis Ngopo? Ngopo? Sikile gogoki. Oh, alah. Iya toh. Lagi rone opo? Kula wau rak ngrumput. Oh, ngrumput. Terus piye? Dadi ngeten kan. Pripun? Terus Pripun? Kula wau rak ngrumput. Nggih. ning nggon cedak sing nggih nyanyi ngono. Nggih, kepripun? Ceritane ngene. Ya kepripun? Ceritane ngene. Wes mudurke ngopo? Mau mudur-mudur. Sing genah. Kowe kok sajake nafsu karo aku? Eh. Katokku deneng-eneng. Tujuane ora kleru nek sing deneng-eneng kok ngene. Apetot, bojoku piye? Bojone golek liyane. Wonten ing mriku niku. Angsal sing regi 150 Kanjeng. Apa? Apane? 150 ki apa? Niku seme angkoran niku. Anggora. Nggih. Terus kuping kula menika. Kupingmu ngopo? Nggih, ada 2. Oh. Wingi pira kok ajeng 2? Ya tergantung situasi dan kondisi. Nek kuping siji, situasine. Ora ribet wae. Ben lek wis kok. Ben nek wis lek bali. Ada Iwak Mabur. Ada ngerti ana Iwak Mabur. Kajeng jan. Ontran-ontran opo? Iya Iwak Mabur barangke. Penang sange cokot hiu. Ora senang sange cokot hiu. Iya. Manuk sapa manuk? Keke sapa sing duwe hiu mau? Iya Mabur yo ngondi. Aja seneni, Mbak, aja seneni. Megalon Tak tuh. tubaske meneh engko. Ngen sinten aja tuh baske malih Bapak mangke. ya. Mbak iki lho, ati ngene-ngene iki lek jijik ora iki lho. Ngene aja. Wes. Lek laporan. Aja ngamati cok meteng lho, Mbak ning ngamati. Eh. Namati kok iso mlendung. Kuping kula. Apa guyang-guyu? Naksir Gus paling Gus. Eh, Naksir sampeyan. Jaluk tak cium kok. Aduh. Aja ora ngawur. Ngene jaluk aduh. Oh, ora nek wani ora. Menika golek pun mawon wong niki nggih ngepres. Apa? Danani. Ono sing nyawer apa ora? Ora ono ya Gus ya. Krisis moneter. Kuwi ra gelem YouTuber jawab, nek entek sing gitu takoni ku lanang kuwi. kuota. Gua nek nyawer paling ciun. Apa? Ciu. Oke caci le mau omongan iki lho. Dados mekaten Kanjeng. Ndorane ki wis ngaleh. Apa do? Piye mentau pekatik. Niki mang golek dicabut. Kula selak ajeng penting. Kepentingan apa, Gus? Makan. Ngeleh apa? Ning kepenak teng mriku. Oh, ana sing ditamatke. Kuwi kuwalik. Kuwalik. Nah, Sok dolanan pentol po ora to jane kok. duwe mik kok iso kuwalik Iki barang. beda. Nek wek kula pentole bentuke ngeten. Piye? Cilik ngarep. Cilik ngarep, gede mburi. Ngarep. Nah, lek laporan lek Niki langsung dicabut mawon. Tak deloki ana apa iki. goceki. Baleni kok. Jare loro kok suarane. Urung cabut. Kok sik? Ono kuwi cabut dhewe. Piye nek cabut dhewe iki? Ah. Ono ceritane berane ngono iki cabut dhewe iki. Nek njabut dhewe kuwi ceritane besok yen ana rejan-rejane jaman, Heeh. kowe bakal dijabut karo malaikat. Nggih. Jero iki jero. Pripun. Njur sok nek kowe dijabut malaikat tak kandhani. Nggih. Wong gandeng kowe Islam, tuku mori aja sing anyar. Lah ngopo? Malah resik to nek sik anyar. Mori ki sing bekas. Ha, Dadi kowe ngopo? nek wis morine amoh, Oh. malaikat liwat tak takoni man roh bukan ra sida. Oh, mayit lawas. Malaikat lunga. Iya, heeh. Oh, pinter men dengar. Wes syukur dibuntel bagor karung.
kaya lemah buntel iki tambah. Ah ngertine rak gori bosok. Ngece aja ejan. Arek terus ke ora? Kono ke malah ngomong weh. Rene wah ning kono iki sapa? Aku Ah iki jenenge diblekoto iki sambatan tenan iki. Aja tae 5 menit dadi setengah jam Wis ayo gak dang ah. Nendang cabut. Lek Selakno liyane barang iki lho. Lek wis, mesake sing lebar iki. Heeh, mesake sing lebar iki. Oh, wis ayo. Ono apa? Kuwi rene Iki lah bablas gig. Oh, ayo. Kene iki. Sik brengosku meh ucul. Leh dicabut. Ya ndodok. Nangis sik. Ayo kono. Wes. Ning. Alah yo suwe kono nek mlebu. Tak rampung mlebu. Melbu, ayo melbu. Orang rasa wis kon. Oh, mlebu kono lho. Ayo melbu, Oh, kok sik. melbu. Wis wae wis cabut po. Wes. Ora ono suarane. Iki wayahe melbu. Ora nafsu Eh, Wes mlebu. Iki sajake pengen ngepek bojo aku. Iya. Ayo. ya cedoan. Twing. Twing. Sekek ndang kono. Oh iya. Oh bagus. Ya ora. Ya kono sampean rono. Sampe laporan lek kono lek diweske kok. Anggo mik ora. Ora hafal mesti. Para kawula Kadung Riko kepengin aduh. Aja tak lek ndang ora. Tak ning kene tak ngenteni kene ya Kus ya. Ya. Enggak Mas Panitia ambike niki. Oh, ora. Mboten sah. para kawula ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Lara Berlayar bahtera mengingari samudra mencapai tujuan. Ampun. Kon mikir sih. Mike panitia dipendet mawon. para kawula ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Para kawula ing Jipang Padolan. Iki ana nawala padha dirungokno. Laraping ponan kintaka katur marang Kang Mas Adipati Rio penang sang wong baakos katur taraing bintara
geguyutan sagung kawula nipun dasar satrio centara turasing nalindra yakti kanggo aku Prabu kalian riop nang sang penjajai bagus bidotoro dasar sekti mahamboro linambaran Kyai Brongot setan koper kangge tapi toyo katigdayani yo monggo soreng iki sada pacuti padha dirungokno mung sedidik cacatira Set anake wong tani arep Adiwijaya Adiwijaya Lada parat sira yen nyoto sira sedya ngakoni iki padha Lumarat ing sampinging kali Pransuri. Makadalah sematu juga babaripun beksan saja dirasaki awak pilih sebau kula ngandai kalepatan saha kagirangan kula saged dangipun agung isih samudra pesan sugeng pinanggihan wonten ing petang-petang Beri tepuk tangan untuk SWS Satawira. Oh, luar biasa. Luar biasa.